Ning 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 nong nong nong. Aja nganti salah info. Entas patet menyuruh dadi patet songo. Halu weh. Baleni sesuk yen meneh. Muga-muga aja kapok. Ora. Anggere entuk karo belah ya. Waduh. Nggih. Mojiro tiba loro, gong loro. Nadyan wujud ki patet sapa menyuruh. Bos, pripun? seriune ora wujud peksi lho gah. Oh seriune apa pun anggone? Aku ki mbuh ketemu Eva pisan kok dadi ambyar rasaku. Eva, mbok ora nganu wajik wae. Aku ora mbok ngengei. Ya. Sinebut lawan putri Sri Uneng Mastika putra Kanjeng Suralawi pripun Pak D? Wah, wong angger Pak D sing nganggo kaca tinggal menika sampun karo Ki Kento Purbacarita menika sampun. Ini mereka panitia ngoten. Kamitia. Mbok menawa karnan penggalih nggih Pak D. Sakniki dadi ben ana kolaborasi swanten kakung karo sinden giliran panjenengan. Ayo, tok perang. Masya Allah. Pripun Pak Kento? Cengkoke Mbak Ati? Mbah. Cengkoke kandel tipis. Upama kene milih jenengan seneng sing kandel napa sing tipis Pak D? Boyo. Alah, Pak D ki nek kon milih-milih kok ya pinter to ya. Jare milih sing kandel, kandel ki alasane ya ana. Jare empuk. Dan mboten napa-napa kan pria punya selera. Nggih. Bebela wirat moyo tan burung Sri gugur dadi kusumane bangsa aku mau ngetes karo sing gender kini tak cengkok miring arep melu miring ora terus sing miring monge monggo Mas iya monggo Pak D seriuning katur.
Bejo. Wonten Sriuning sampun nggih, Pak. Sampun nggih, Pak Bejo. Inggih. Kirana ing penggawe.